weruh sliramu batin iki anane tansah rengung rasa tresno kang kaembar seru mikir ati ra iso kaya ra bisa ngoncati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi plakon pungkasane temahan lara tresna nada-nada yen kadulur nanging caket sajroning atiku ngenengku nandang tresna iki wis kinotrat satremi nglambai ula sawah sapa ngandut datan awan atiku wis kapilot seibat rasaku lamun bisa cecaketan sliramu Jarwa Purwa tunggal basaning Baskara miwiti sendhet sindhet ning Katenggang Atur giaran. Nun para kadang pamirsa Sutresna Budaya. Kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Ngaturi sugeng siang. Saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparenga ing siang meniku Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan ingkang mawi era-eraan Joko Kendil minta kawin utawi Cahyo Purnomo Ngratu. Dalang sarta pendapuk katindakan Rogo Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara ingkang dipun tindakaken Adimas Eko Pranoto, ewon dene pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi. Saderenge pagelaran kita kawiwitan badhe kula aturaken para paraga
ingkang maragani cariyos ing siang menika. Adegan sepisan nggambaraken wonten Kadipaten Parang Kencana. Hadipati Tejo Baskara kaparagani Adimas Eko Pranoto. Hadipati Tejo Lelono kaparagani Ragawas Bagus Suyanto. Ewon dene prajurit ingkang dipun pandegani Adimas Kipli Santoso. Adegan salajengipun gambaraken wonten ing pertapan Toyawarung. Resi Pramujo ing siang menika kaparagani Bapak Begek Ahriwarsito Wasyaking kaparagani Adimas Bagong Sutresno Sriasi kaparagani Nimas Menikwi Diawati Pramuji kaparagani Adimas Bagus Kundi Asmoro. Ewon dene para siswa ingkang dipun pandegani Adimas Japar Soti. Adegan salajengipun wonten ing Kraton Tanjung Anom. Prabu Sindu Negara kaparagani Adimas Abi Rojali Siti Kumbini kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati Resi Praboto kaparagani Ragawa Judek Prakoso Tendung kaparagani Adimas Abdul Sutopo Joko Kendil ing siang menika kaparagani Cak Sendor Ewon dene Cahya Purnomo kaparagani Adimas Beguk Wilianto. Adegan salajengipun wonten Kadipaten Medang Kawuryan. Hadipati Purbanegara ing siang menika kaparagani Ragawas Anom Suharyanto Patih Waninggito kaparagani Ragawas Andi Prasetyo Widowati kaparagani Nimas Diah Maharani Widosari kaparagani Nimas Uut Sutriana Widoningrum kaparagani Nimas Tata Wulandari Widoningsih kaparagani Nimas Atun Sakita Ewon dene Widoning Tias. Ing siang menika kaparagani Nimas Ayu Gimbul Mutiara Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun lipur trio Pelak Wahyu Manggolo ingkang dipun titakaken Cak Sendor, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Ewon dene emban ingkang dipun titakaken si Ciup Arum Somplak Kabiantu Siswak Indah Kalola. Menggah mekaten para kadang pamirsa Sutresna Budaya. Para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Kita sagutrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng ngamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran. Wusana sugeng ngamirsani. Nuwun, nuwun, nuwun.
mestine pantose padha anggrung kepica laku dharma bekti sugumreng nusa bangsa tunggal cipta tunggal sedya wong sak negara. Pantose padha anggrung kepica laku dharma bekti sugumreng nusa bangsa tunggal cipta tunggal sedya wong sak negara. Ngestaken dawuh Kang Mas Hadmat. Ayo kuning projo, kuning kadipaten, arang kencana. Mengko aku bakal naliti suang-suang perkara pakaryan dewi-dewi kula. Sira kabeh aja ndadekke kula, aja ndadekke bojone atiku sadurunge palapuran kira kabeh ngene. Ombong sadurunge atiku Yayi, Sungkem bekti kula kunjung ya sembahmu tak tom. Ora lewat pucuk astuti dipun kakang uga enggal-enggal tampan ya. kok anggen kula nampi tangan kula. Yen dadosaken teguh jiwana kula. Kejaba kuwi Yayi, nganti sliramu tak kanthi ana pendhapa agung Kadipaten Markanjana iki ana bab sing mengkone bakal tak rembug mligi kanggo sliramu Yayi Adipati Tejo. Kula iku printah nek anggone wong Ngestaken dawuh. kabeh prajurit ana ing parang kencana. Sembahmu tak tom. Ora lewat puja hastutiku. Ora lewat enggal tampanono. Sangat anggen kula pundi dadosaken jimat kula. Kejaba kuwi sarene kowe-kowe kabeh wis tinanggil ana ing pendhapa agung Kadipaten Parangkencana. Aku pengin mitrang perkara pakaryanmu suwang-suwang.
tak wiwiti saka Suhud. Nggih. Suhud, Nggih. aku njaluk pelaporan kepiye tanggung jawab nalika kowe tak pasrahi gedung pusaka pinangka dadi gawean. Inggih. Kewajiban kula njagi gedung pusaka menika mboten enten pusaka ingkang anes. Upama ana siji pusaka sing ilang, Jangga kula dados gantosipun. bagus. Mergo aku mbutuhke prajurit sing duweni rasa tanggung jawab tumrap negara bumi aji kelahirane. Nggih. Kipli, Nggih. pakaryanmu nalika kowe tak gawi jaga perpit ana tebes irenge Kadipaten Parangkencana kepiye? Pangestu panjenengan sakmenika boten wonten dom sumuruping banyu Kanjeng. Kabeh mau tak gorongke kelawan kuwi. Lamun tok ana siji dom suruwe banyu telik sandene mungsuh. Mung kepengin gawe ringkih Kadipaten Parangkencana. Lamun to mau ora pecus anggonmu nyekel. Sing nampa pidana ora ana liya mung kejaba kuwi. Nggih. Bintara, Nggih kula. nalika kowe tak pasahe ngladi prajurit, apa sekirane wis ora ana sing ngujiwani? Pangestu panjenengan nalikane kula gladi sedaya para prajurit pandhapipun magangan enggal sakmenika sampun cekat-ceket saha trengginas. Bagus. Ya kaya ngene iki sing tak jaluk. Mula aku mitungkas lawan kowe kabeh. Pakaryan kang becik kudu pok lestarekke supaya bisa tinulat lawan ruangmu kabeh. Sing wektu dina iki mbok menawa durung bisa madhep ana ing pengarepan. Mula saka kuwi dikepenake kabeh lungguh. Bali marang kadangku sing jlonet sing bagus. Yayi Adipati Tejo Lelono. Lho nggih. Aku bakal nyusup pawarku. Kepiye Kadipaten ana ing Parangkusuma wektu dina iki sakjroning Yayi Adipati Tejo Lelono ngesuwi ana ing Kadipaten Parangkusuma. Duh, Kang Mas Adipati. Wonten ing Kadipaten Parangkusuma. Sak sampunipun kula ingkang dados pengayuman. Sinuyung sedaya kawula minggah pun sentananing negari. Parangkusuma sakmenika katon ayem. Ayem sarta tentrem. Pagesanganipun kawula ing Kadipaten Parangkusuma sami subur makmur. Boten wonten ingkang nandhang cicingkrang pindha mubram nabur mati. Rumangsa bombong sakjroning atiku Yayi. Sakwise aku keprungu aturmu sing kaya ngono. Lamun to Kadipaten Parangkusuma wektu dina iki katentreman datan ngujiwani uripe kawula sak indenge jagat Kadipaten Parangkusuma. Uga mubramu lina burmadu. Mula saka kuwi Yayi, aku mung pitungkas lawan kuwi. Panjang kunjunge negara iki mergo ora mligi. Pengayomane kae sing jaduk, sing bentor tapane. Nanging kabeh mau kagawa saka sengkut grumbete kawula ana ing Kadipatenmu suwang-suwang. Lamun to kowe wicaksana ngembat raja, tak kira kawula-kawulamu bakal nemu urip mulya oleh bukti wibawa Yayi Adipati. Mbok menawa kaget lamun to Yayi Adipati Tejo Lelono iki tak aturi tumeka ana ing Kadipaten Parangkencana. Pancen dadosaken raos tandha pitakon saklebeting manah kula. Sak sampunipun kula nampi serat ibran saking ngersanipun Kang Mas Adipati Tejo Baskara ing supados kula marak suwan wonten ing Parangkencana. Estunipun wonten perkawis menapa Kang Mas Adipati mbetahaken sabiyantu Probya kagem mangun Kadipaten Parangkencana. Matur nuwun. Ewon dene Yayi Adipati migatekke kelawan pun kata. Nanging nganti sliramu tak aturi tumeka
ana ing Kadipaten Parangkencana. Iki tenane pun Kakang ora mbutuhake Prabeya kanggo bangun Kadipaten Parangkencana. Nanging iki sambung kelawan kapribadenipun Kakang. Ngenani bab perkawis menapa Kang Mas Dipati? Mbok menawa nalika pun Kakang dadi Hadipati ana ing Kadipaten Parangkencana. Kawula siji wae ora ana sing nandhang keserakat. Wewangunan kencar-kencar hanggayuh kencana rukmi. Nanging dene manungsa katitahake ana ing jagate sesrawungan. Iki mesti duweni kekurangan sithik wae. Mula ora ana manungsa sing sampurna lamun to isih tumpangsuh. Anggone Kakang ngemudi pranatan ana ing Kadipaten Parangkencana. Yai Hadipati enggal-enggal gelis matur ana ing ngersane Kakang. Duh Kang Mas Hadipati. Menawi kula keng supados nyandra ngersa panjenengan. Saderengipun kula nyandra ngersa panjenengan, mbok menawi wonten tumpangsuh menapa kladuk anggen kula nyandra, kula nyuwun pangapunten langkung nggih. Senajan luputmu pindhane ambane sak segara, mengko bakal tak wenehi pangapura ya. Pancen anggen panjenengan dados pengayuman wonten ing Parangkencana. Ngenani tata praja babar pisan boten wonten kekirangan. Iya. Nanging tasih wonten cacatipun Kang Mas Dipati. Nalika aku ngesuwi Kadipaten Parangkencana isih duweni cacat. Ngaten nggih. Mula saka kuwi dumuk Yai. Ning ngendi cacate mbok menawa mengko aku bisa ngowahi ya. Cacatipun ngenani kumplangipun dampar kaprameswaran. Yai, rumangsa kekesak jroning atiku. Sakwise sliramu matur, lamun to cacate Kakang manggon ana ing sisih duweni Kakang. Kagawa kumplange dampar kaprameswaran. Nalika udakara seminggu aku munggah ana ing sanggar pamujan ya. Bot-bote aku pengen golek cara supaya lono anggonku ngesuwi Kadipaten Parangkencana. Pikantuk adil jagat aku antuk wangsit kang dumeling ana ing talingang sisih kiwa ya. Lajeng wingsit pun kados pundi? Aku bisa lono dadi bupati ana ing Parangkencana lamun to aku dedaupan lawan salah sawijining wanita. Wanita mau emane ora putri Nerpati utawa Kadang Hadipati, apa dene putrane Nalendra sing gung Widodara namung sak endang sutaning pandhita ya. Namung sak endang sutaning pandhita. Ora kleru Menawi pawestri endang sutaning pandhita saking padepan pundi Kang Mas Dipati? aku bakal kondo blok. Sawise aku kondo bloko mengko Yai Hadipati aja tido-tido. Bebantu kelawan pun Kakang, sliramu mligi kita utus nglamar wanita sing banget tak tresnani. Pinangka dadi memening atiku Yai. Kula mboten badhe kamratan. Kula ingkang badhe saged nothok koringinang jambe suripun. Matur nuwun. Wanita mau kasesilih Sriasih saka Toyarum yogane Bapa Resi Pramuja Yai. Sriasih yogane Bapa Pramuja. Ora kleru. Semune angglong sajroning atimu Yai. Sawise aku kondo bloko lamun tuwa wadon sing tak tresnani mau Sriasih. Ngoten niku nggih kirang prayoga. Lho. Kok kondo ngono ya? Panjenengan menika semunipun nyemu dumateng kagungan kula. Sik. Kok kowe ngandhake yen to aku nyemu kelawan kowe nganggo dasar-dasar sing kepiye ya? Dasaripun sampun matur. Monggo kula menika sampun dangu tresna kaliyan Sriasih. Sinau sedereng nate pinanggih, namung nate pinanggih wonten impen. Ngantos kula kayun kepranan kalih Sriasih. Mila
ngantos kula marak sepuh wonten Kadipaten Parangkencana. Kersanipun sisan damel kula badhe matur ngersanipun Kang Mas Adipati. Kang supados nyengkuyung anggen kula tresna kaliyan Sirasih malah kapura panjenengan langkung rumiyin ngendika badhe nglamar Sirasih. Ngeten iki lho. Kula kirang cocok menawi panjenengan gadhahi panjangka penggarwa Sirasih. Mila saking menika Kang Mas, panjenengan ingkang mijil sepuh kersa panjenengan ngalah cabaraken niat panjenengan. Putine sliramu Gomawas. Kadangmu tuwa iki durung duweni sisian. Kamangka wong wadon sing dikersake ora ana liya Sriasih. Mula sapa kuwi Yai? Tak jaluk urungke lamun to sliramu pengen dedaupan kawan Sriasih. Ayo, mengko bakal tak jak mubeng ana ing Kadipaten Parangkencana. Pinten siji antarane wanita sing condong lawan atimu. Pun kakang sing saguh nata karine lamun aja Sriasih. Mula sapa kuwi Yai? Aku ora pengen bentak sirah lawan sliramu, Yai Adipati Tejo Lelon. Nuwun sewu Kang Mas Adipati. Pancen tiyang tresna menika boten gampil dipun nurun. Ora kliru. Menawi kula dalah Kang Mas Adipati Tejo Baskara kelampahan bentak sirah namung perkawis wanita. Mongko panjenengan pengayuman kula ugi pengayuman. Menawi dipun ngertosi kawula menika cetha saru dinulu pengayuman boten saged dipun kulat. Ora kliru. Kula nggadahi pamanggih. Kepiye regenmu Yai? Kersanipun anggen memitran kula dalah Kang Mas Adipati Tejo Baskara saged langgeng slaminipun. Monggo sareng-sareng minggah wonten padepan Toya Arum nglamar kawan Sirasih. Lamar bebarengan. Mangke menawi panglamaripun Kang Mas Tejo Baskara ingkang dipun tampi. Kula nglenggono, kula lila pinangka dados pengiringipun Kang Mas Adipati Tejo Baskara. Ning kosok wangsulipun. Menawi panglamar kula ingkang dipun tampi panjenengan ugi kedah nglenggono pinangka dados pengapit anggen kula dados pinang temanten. Yen tak tintingi kabeh haturmu ora luput. Lamun to sliramu cugeng. Upama aku adrek, mesti wae sliramu lan pun kakang bakal bentak sirah sak temah nganakake adu karo sat. Ngaten. Aku condong, aku sarujuk lawan sliramu. Lamun to bebarengan munggah ana ing Toya Arum ngiras pantes nglamar Sriasih. Mbah mengkone sapa kang ditampa? Siji lan sijine kudu duweni rasa ikhlas lila legawa Yai. Ngaten-ngaten. Mula saka kuwi prajurit aku njaluk tulung lawan kowe. Cepok ana titianku lan kadangku uga rampen kanggo plengamar Mas Bondo donya sing akeh. Yai, ayo bebarengan tumuju ning Toya Arum. Monggo kula dalang. Prajurit, dalang aku. wentis pager geger ana ing ereng-erenge gunung. Iki wewengkon ana ing desa ngendi? Menika wonten padepokan pertapan Toya Arum. Yen ngono iki pertapan Toya Arum. Yai, ngene, Kados pundi Kang Mas? saiki gumantung kowe iki wis tumeka ana tepis iringe ka pertapan Toya Arum. Ana ditakoni. Sedulur, nggih. sapa jenengmu? Lan kabeh para kanca ruangmu iki tenane sapa?
Nampi kula Pramuji. Pramuja. Kula Pramugari. Topon. Nah, menika pra-pran kula. Oh, kae partompel to. Nggih. Kula murid saking Pertapan Toyarum. Muridipun Bapak Pramuja. Lajeng panjenengan menika sinten kalih kaat menika? Pangkat iki bupati. Bupati. Negaraku Parangkismo. Tejo Lolono jeneng. Jolono. Lan iki sedulur tuwa. Tejo Baskara uga kalebu hadipati saka Kadipaten Parangkencana. Oh, menika survei. Dadi iki wis cetha yen Padepokan Toya Arum. Terus. Dadi mapane Padepokan Toya Arum ngisor gunung ngisor wadi. Nggih nika, kula teng mriki nika jagi-jagi tapel wates. Panjenengan menika kersanipun napa kok minggah wonten Toyarum? Kepengin banget ketemu kawan Bapak Resi Pramuja. Sampunipun kepanggih Apa bener yen Bapak Resi Pramuja kuwi duwe anak wadon sing jenenge Sri Asih. Leres. Mboten kantu. Sri Asih. Wayune pol niku. Isih perawan tenan. Isih perawan tenan. Esih. Ayune iku kaya apa? Nggih kados manungsa, Yen cinandra ning alam pewayangan iki kosok. kados Dewi Sinta. Wih, kuwi nek ning alam pewayangan. Nggih, Yen ing alam selebritis kados Dewi Sri Sri sapa? Sri Ponco. Gojek. Iki mung digawe gegojek. Lah panjenengan kadang adipati kok madosi menapa niku Sri Asih wonten wigatos Mergo kabar wis kondang kawentar ana ing kadipatenku. Lamun to Bapak Resi Pramuja kuwi ndoyoga kang aran Sri Asih. Ancas lan kekarepanku. Napa? Aku mung pengen nglamar Sri Asih tak senggake pinangka dadi bojoku. Ana ing gadai garwa. Lho, muda taruna. Oh, sugih menawi. Lah niki Aku yo padha ae. Kepengin nglamar Sri Asih. betul saged kalih niku. Ning iki aku sing anake prajanjen kawan kadang. Ngaten. Yen Kang Masku sing ditampa, aku ngenggono dadi pengiringe. Sae. Ning kosok baline, yen aku sing ditampa penglamarku, Kang Mas uga ngenggono pinangka dadi pengapit. Pancen kathah para praja penglamar menika dumugi wonten Toyarum. Nanging kula teng mriki dipun utus. Utus apa? Kalian Bapak Pramuja. Lah. Sinten kemawon mboten dikeparengaken mlebet wonten Toyarum. Umpama aku masuk. Kula dadi pepalang. Wah!